Oktober bernya apa? Tak soge. Keri. Tadi ket mau Oktober bernya apa sok keri. Masalah. Gase kemelok, Pak. Lah saiki mosok lho ning gone KUA mosok iringane. Tungdang tung. Oktober bernya apa? Berpasangan. Dawa buntute. Kuwi cecak rawa kuwi. Kuwi cecak rawa kok celok. Mas, nadane sampean lho, Mas. Nadane kok ngono? Oh, musik tepuk Sakinah biasane iki lho. Cecak rawa nyuk munyuk. Ya ampun kok koyo ngono. Kira-kira ngono jarene iso. Oktober